الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maknal khatiri utawi maknai gumrenjet iku khitabun, khitab omongan ya ruddu kang balik apa khitab ala dhamairi ngatasé pira-pira ati wa lam lan weruh sapa sira anna bi dzikrillah taala setuhune kelawan zikir Allah taala tudfa'u ditolak opal afatu pira-pira bahaya. Qala mendika sapal imamu Zunnuni al-Misri, Imam Zunnun al-Misri rahimahu muga-muga melasi ing Imam Zunnun sapa Allah taala. Man utawi sapane wong iku zakaro nutur sapa man Allah taala ing Allah taala hafizahu maka ngreksa sapa Allah ing man min kulli syai'in saking saban-saban suwiji-wiji. Wa qalu lan pada ngucap sapa ulama azzikru tawi zikir iku saiful muridina pedange pira-pira murid. Bihi kelawan zikir yuqatiluna merangi sapa murid a'daahum ing pira-pira musuhe murid minal jinni saking jin wal insilan manusa. Wa bihi lan kaun zikir yadfa'una pada nolak sapa murid al afati ing pira-pira bahaya allati tatruquhum kang notok apa afat ing murid ing muridin. Wa qalu lan pada ngendika sapa ulama innal bala astuhune coba iku idza nazala nalikane turun apa al bala ala qaumin atase qaum wa fihim lan iku ing dalem qaum zakirun utawi wong kang zikir hada mangka mengo anhu saking qaum apa al bala ubala anhu atau anu saking zakir ya apa al bala ubala. Wa qalu lan pada ngendika sapa ulama inna dzikra sunne zikir iku idza tamakkana nalikane kukuh apa zikir minal qalbi saking ati soro maka dadi apa asyaitonu syaitan iku yasra'u kebanting apa syaitan idza dana nalikane parak sapa syaitan minaz zakiri saking wong kang zikir kama yusra'u kaya oleh dibanting sapa insanu manusia idza dana nalikane parak sapa minhu saking insan sapa syaitanu setan fatajtami maka kumpul alih atas insan sapa syayatinu pira-pira setan. Jadi kalau kita berzikir setan akan kebanting, kalau kitanya enggak zikir malah setan ngumpul. Kalau zikir juga bisa menolak bahaya, bisa menolak musibah wabah seperti sekarang. Makanya salah satunya ada bacaan ya muhaimin itu kan zikir berarti. Ada azan untuk menolak mara bahaya atau wabah yang masuk pada suatu kaum. Fayaquluna maka pada ngucap sapa wong akeh ma atau apa iku baluhu tingkai insan fayaqul maka dicapakan innahu stuhune setan iku dana parak sapa setan min zakirin saking wong kang zikir fasuri maka dibanting sapa setan. Fa'lam maka warwa sapa sira zalika ing mengkono-mengkono keterangan ya akhi hei sedulur lanang isun. Wa aksir lan ngakakna sapa sira min zikrillahi ta'ala saking zikir Allah taala. Fa inna bihi maka setuhune kelawan zikir iku kelawan zikir yumna'u dicegah sapa asyaitonu setan min rukubina saking pira-pira tunggangan kita. Qala ngadika sapa Sidi bendara kula Asy-Syaikh Afdaluddin rahimahu muga-muga melasi ing Sidi sapa Allah taala. Inna syaitana astuna syaitan iku yarkabu nunggang sapa syaitan ahadana ing salah siji kita kullama ghafala sumangsane lali sapa ahadana an dzikrillah taala saking zikir Allah taala. Fa innahu maqastuhune syaitan daiman ing dalam selawase iku waqifun kang ngadeg tijaha qalbil abdi ing dalam ngarepe ati kaula
Fakullama ghafala maka semasane lali sapa abd an zikrillahi ta'ala saking zikir Allah ta'ala istahwadha maka manjing sapa setan alaihi ngatasé abd. Wa kullama dzakara semasane zikir sapa abd Allah ta'ala ing Allah ta'ala nazala maka turun sapa setan saking abd. Falau kusyifa maka lamun dibuka apa li ahadina akan dua salah siji kita la ro'a maka yakti ningali sapa had iblis ing iblis yarkabuhu kang nunggang sapa iblis ing ahad kama yarkabu kaya oli nunggang sapa ahaduna salah siji kita al himarota ing keledai wa yusrifu halan mengoaken sapa setan ing sapa ahad ing himarah kaifa kali kaya apa sa'akarep sopo ahad tulal laili ing dalem dawai bengi wan nahari lan awan. Setan itu naik ke orang kalau orangnya enggak zikir. Kalau mata kita dibuka, dikasih lihat, kita bisa melihat iblis itu sedang naik di badan kita. Nah, kalau kitanya zikir dia turun, enggak naik. Jadi dompleng dia di tubuh kita. Kalau kitanya enggak zikir dia dompleng, dia seperti kita naik keledai, ya, kuda. Terus diarahkan si keledai itu tergantung yang naiknya mau kemana dibelokin, mau kemana dibelokin. Ya, keledai jalan sesuai arahan yang naik di punggung dia. Begitu juga kita berjalan sesuai arahan iblis yang naik di badan kita. Kalau iblisnya naik, iblis nggak akan naik, akan turun kalau kitanya zikir. Kullama ghafala semasane lali sopo ahad wen zilan turun sopo iblis anhu saking ahad kullama dzakara semasane eling atau zikir sopo ahad Allah taala ing Allah taala wa ajma'alan sepakat sopo alqaum qaum ala anna dzikra ing atas tuhune zikir iku miftahul ghaibi kunci kegaiban wa jazibil khairilan kang narik kebagusan wa anisil mustauhishi lan perkara kang aringe wong kang liar atau menjinakkan orang liar maksudnya. Wajami'un lan ngumpulaken li syattati sahibihi maring pira-pira perceraiane batur wong kang duweni zikir, maring pira-pira kang mencar-mencare wong kang duweni zikir. Wa idza ghalabana kaning lindih ala dzakiri ing atase wong kang zikir imtazaja maka kecampur apa zikir biruhi dzakiri kelawan ruhe wong kang zikir. Imtazani maka campur biruhi dzakiri kelawan ruhe wong kang zikir apa hubbus mil mazkuri demen arane kang disebut hatta anna ba'dadz dzakirina sehingga setuhune sebagiane pira-pira wong kang zikir iku waqa'atu wiba ala ra'sihi ing atas sirahe ba'dadz zakirin apa hajarun watu faqatar makan netes opo adamu getih alal ardi ing atase bumi waqta taba lan nulis sapa Allah taala falau lam yakun maka lamun ana iku min syarafi zikri saking mulia zikir opo illa annahu angstune zikir iku la waqtu ora di waktu opo zikir biwaktin kelawan waktu lakana maka anak zalika mengkono zikir iku kifayatan cukup fi syarafin dalam mulia zikir. Ya, tidak ada waktu khusus untuk zikir, terserah kapan saja. Ya, cuma memang ada yang bagusnya tengah malam atau bagusnya habis subuh sampai matahari terbit. Tapi bukan berarti dilarang kapanpun. Lain kalau sholat itu ada waktu-waktu di mana dilarang sholat. Ya. Habis subuh sampai matahari terbit kan nggak ada sholat. Kalau kita habis sholat subuh, udah nggak ada sholat lagi. Nanti sholat lagi kalau matahari udah terbit. Itu sholat isyraq, sholat duha. Ada waktu habis asar nih, habis sholat asar udah nggak ada sholat lagi. Kecuali kita belum qodho. Ya, qodho boleh, belum sholat zuhur atau sholat asar kemarin belum, qodhonya sekarang. Habis kita sholat asar hari ini ya boleh. Tapi sholat sunnah habis asar atau jenazah memang boleh habis karena jenazah fardu kifayah. Habis kita sholat asar sampai maghrib udah nggak ada sholat. Mau sholatnya ntar nunggu maghrib. Ya ada qobliyah maghrib.
ada waktunya, ada waktu-waktu di mana dilarang sholat atau makruh untuk sholat. Beda dengan zikir. Sepanjang waktu itu boleh, tidak ada yang haram, tidak ada yang makruh untuk berzikir. Paling kalaupun ada itu tempat, bukan waktunya. Tempatnya kalau lagi di kamar mandi ya jangan zikir. Secara lisan ya, kalau di hati masih tetap dituntut. Tapi lisan mulut jangan. Tempat. Tapi kalau waktu tidak terbatas ya. Kalau tempat memang dibatasi, lagi di kamar mandi jangan zikir. Tapi secara waktu sepanjang siang malam 24 jam itu silahkan berzikir. Itu menunjukkan kemuliaannya zikir ya. Tidak adanya waktu yang dilarang untuk berzikir menunjukkan bahwa zikir itu mulia. Wa ajma'ulan pada sepakat sepuluh ulama ala annahu intasestuhne kelakuan iku layan bagi ora sayogya opo tarkuhu ninggalaken zikir walau ma'al ghaflati senajan sertane lali fafham maka fahama sapa sira wa lam lan wura sapa sira anna fawaidaz zikri stuhne pira-pira faedah zikir iku latan hasiru ora kegebag ora keitung opo fawaid li anna zakira karena setuhune wong kang zikir iku yasiru dadi sapa zakir iku jalisul haqqi wong kang ngawori lungguh Allah taala minal asrori saking pira-pira ati wal ulumilan pira-pira ilmu kullama zakara sumasane eling zikir sapa zakir li annaha karena setuhune fawaid iku hadratun ngarsane Allah layu raddu ora ditolak sapa alaihi atas hadrah sapa ahadun wong suci wa yufariquha lan misahi sapa ahad ing hadrah bi ghairi madadin saking tanpa nikmat lakin ma'al huduri tetapi sertane hadir fayuqalu maka dicapaken liman kedua wong idda'a kang ngaku sapa man anahu sulaiman iku hadara hadir sapa man biqalbihi kelon ati man fi zikrihi dalam zikir man ma'rabbihi ta'ala sertane pangerane man ta'ala halimah halurus rabb madza utawi apa iku hafaka maringi ing sira maringi apa ma ing sira wa ta kelan nguwei apa ma ing sira fi hadzal majlisin bil majlis wa in qala maka mengucap sapa man ma'atoni orang wei ing isun ma'atoni orang wei sapa Allah ing isun syai'an isu jiwiji kulna maka ngucap sapa kita lahu kademan wa anta utawi sira al akhirah ing dalam akhirat iku lam tahdur ora hadir sapa sira mahu sertane Allah fi zikrihi dalam zikir Allah fattakhidh maka ngalapas sapa sira laka kadhe sira syaikhan ing guru yuzilu kang ngilangaken sapa syekh an kasaking sira al mawani'a ing pira-pira perkara kang nyegah al mani'ata kang nyegah laka kadue sira anil huduri saking hadir. Kalaupun tidak bisa fokus dalam berzikir enggak apa-apa ya. Jangan jadi alasan untuk meninggalkan zikir. Begitu juga amal ibadah lain ya. Kalau kita enggak tahu maknanya Quran, jangan jadi alasan enggak baca Quran. Meskipun lebih baik kalau kita baca Quran sambil kita tahu makna yang kita baca itu. Kamu baca surat Al-Baqarah, kamu tahu makna surat Al-Baqarah itu yang kamu baca, itu lebih bagus daripada baca tapi nggak tahu maknanya. Meskipun membaca tanpa mengetahui maknanya itu kalah bagus dibanding baca dengan tahu maknanya, tapi tetap sama ada pahalanya kalau Quran itu. Tahu atau nggak tahu sama ada pahalanya. Terus jangan jadi alasan untuk tidak baca Quran. Saya nggak mau baca Quran karena saya belum tahu maknanya. Saya nggak mau ngapalin Quran karena belum tahu maknanya. Baca dulu, apalin dulu, nanti sambil belajar mengetahui makna-makna Quran. Begitu ya zikir, sholat, ya belum bisa khusyuk dalam sholat, dalam zikir, jangan jadi alasan untuk nggak sholat, untuk nggak zikir. Sesuatu itu akan jadi bisa kalau kita biasa. Kita akan bisa khusyuk kalau kita udah biasa sholat. Kita akan bisa khusyuk kalau udah biasa zikir. Fa illam yajid maka lamun ora nemu
sapa man lahu kadiman syekhon ing guru kulna maka ngucap sapa kita lahu kadiman aksir maka kena sapa ngakeh kena sapa sira zikrillah saking zikir Allah taala bil lafzi kelawan lafaz hatta yasira sehingga dadi sapa al haqqu taala Allah taala iku masyhudaka kang disekseni sira wa huna kalan ing dalam kono panggonan yasihu sah apa al fathu kebukae ati li anna dzikra karena sunah zikir lillahi taala maring Allah taala hakikatan ing dalam hakikate huwa ya zikir iku istishabu syuhudil abdi amrih langgenge nyekseni kaula annahu ing stuhune abad iku baina yaday rabbih taala ing dalam ngarepe pangerane abad taala hale mahalur sapa rabb wa zikru ta zikir bil lisani kelawan lisan innama huwa ang pestine utawi zikir bil lisan iku wasilatun perantara ilaihi maring rabb fa idza hasala maka lamun hasil lah kedue man atau abad apa asyhudu penyaksian istaghna maka sumugi sapa abad an zikril lisan saking zikir lisan fala yadhkuru maka ora zikir sapa abad bil lisan kelawan lisan illa fi mahallin ang dalam panggonan yuktada kang dianut sopo insan sopo bihi insan fihi dalam makan mahal la ghairu ora liyane li anna hadrata syuhudil haqqi karena sunne ngarsane penyaksiane Allah taala iku hadratu batin wa khirsin penghadirane tuli wa khirsin lan bisu yastahni kang sumugi sapa sahibu wong kang duweni hadrah anil zikri saking zikir iz huwa karena utawi zikir iku biman zilati dalil kelan panggonane dalil fa idza hasalat maklaman hasil apa al jam'iyatu perkumpulan bil madluli kelawan kang didalili istaghnau maka sumugi istahna ya maka sumugi sebal abdu kaula anid dalil saking dalil fa'lam maqara sebesar zalika ing kono keterangan fa innahu mawsunil dzalik iku nafisun indah walamma dzakara masane nutur sapa sahibul wasiyah syai'an isi min fadhail dzikri saking berpero keutamane zikir akhadha maka tumandang sapa sahibul wasiyah yatakallamu hale ngomong sapa sahibul wasiyah ala syai'in ing atase suji min wajibatihi saking pira-pira wajibe sahibul wasiyah faqala maka ngendika sapa sahibul wasiyah wala tusyrik lan aja nyekutoni sapa sira mahu sertane zikir ai ma'a zikri sertane tegese sertane zikir ghairuhu liyane Allah ghairuhu ya ing liyane Allah faqad ajma'u maka teman-teman sepakat sapa ulama ala anna kulla syai'in ing atase setune saban-saban suji asyrakahu kang nyekutuaken ing kullu syai' sapa al murid ma'a zikir sertane zikir qata'ahu mangka megot sapa murid ing kullu syai'an sur'atis sayri saking cepete lumaku wa ibta fathi lan lambate kebukae murid bi qadrihi kelawan kadare isyraq kasrotan apane kasrotan akeh wakillatan lan sedhithike wa qaulu lan pangucap sapa ulama wajib ala syekh ngatasi guru apa ayyak muro yen ta merintah sapa syekh al murida ing murid ayal qura ing yen ta zikir sapa murid Allah taala ing Allah taala bilisanihi kelawan lisane murid bisyiddatin kelawan banget wa azmin lan najja fa idza tamakkana maka semangasane kongang maka tekalane kukuh ya tekukuh sapa murid min zalika saking kono zikir ya muruhu merintah maka merintah sopo syekh ing murid ayyusawiya ing madaaken sopo murid fil zikri dan zikir fi qalbi baina qalbi dalam antarane ati murid walisani lan lisane murid wa yaqulu lan ucap sopo syekh lahu kadhe murid asbit netepaken sapa sira alastidamati hadza zikri ing atase nglanggengaken ikhlas zikir kana kakaya sedune sira iku baina yaday rabbika ing dalam mengarepe pangeran sira taala halimah sapa rabb abadan ing dalam selawase bi qalbika kelawan ati sira wala tatruk lan aja ninggal sapa sira al-dzikra zikir hatta yahsula sehingga hasil laka kedua sira
minhu saking zikir apa halun tingkah wa tasirulan dadi apa a'dha'uka pira-pira anggota sira kulluha yaskabene a'dha iku zakiratan kang zikir la takbalu kang ora nrima apa a'dha al-ghaflata ing lali anillahi ta'ala saking Allah ta'ala wala tazid lan ajan nambahi sapa sira anil faraidi saking pira-pira fardu was sunani lan pira-pira sunnah al muakkadi kang dikukuhaken wala tastaghil lan aja ketungkul sapa sira bi qiraatil qur'ani kelawan maca Quran al-karimi kang mulya wala bi ghairihi lan ora kelawan liyane al-mazkur mau fa inna dzalika mastuhune faraid was sunan iku innama huwa angkusnya utawi dzalik iku wirdul kamali wiride kesempurnaan alladzina arufu kang pada weruh sapa alladzina azamatal haqqi ta'ala ing keagungane Allah taala summa ba'da ayyulaqinahu kemudian ing dalam sawise yen ta ngajari sapa syekh ing murid azzikra ing zikir ya muruhu merintah sapa syekh ing murid bil ju'i kelawan kempong ala tadriji ing atase bertahap syai'an kelawan sujuji fa syai'an kelawan sujuji li alla yaqilla supaya ora setitik apa kuwahu kekuatane murid fayang qati umangka keputus sapa murid anil zikri saking zikir wa ya'muruhu lan merintah sapa syekh ing murid aidul halamaning bikillatil lahwi kelawan setitike nganggur wan naumilan turu wa bi'tizalin nasi kelawan menyepi saking menusa fa innahu makastuhune allahu wan naumu iku la budda ora kena ora ma'al istighali sertane ketungkul bit tauhid kelawan tauhid min zalika sing men-kono lahu qillatil lahwi wan naumi wa illa laman ora istighal bit tauhid fa kullu syai'in maqatu saben-saben suci hasolakang hasil min nurit tauhid saking hasolakang hasil apa kullu syai' min nurit tauhid sing cahaya tauhid ikutut fihi mateni ing kullu syai' apa zalamatul akli petenge mangan wallahu lan nganggur kama perkara huwa katema iku muqarrarun ditetepaken fi arkanit thoriqin dalam pira-pira rukune dalan waqad ajazalam teman-teman apes sapa syekhu pira-pira syekh an aywasilu ing yen ta nemekaaken sapa asyah muridan ing murid ma'a ikhlalihi sertane nacadakene murid bil arkani kelawan pira-pira rukun falam yaqdiru maka ora kuasa sapa asyah ya ini guru tasawuf cara mengajarkannya guru tasawuf kepada muridnya murid tasawuf. Kalau mau jadi orang yang suci, dekat dengan Allah, jadi kekasih Allah, maka si guru itu harus mengajarkan zikir pada muridnya. Zikir dengan hati, supaya bisa konsentrasi. Kalau belum bisa muridnya konsentrasi, kasih cara bagaimana caranya supaya bisa konsentrasi, bisa khusyuk. Terus lakukan seperti itu sampai zikir jadi kebiasaan si murid. Begitu juga si guru tasawuf ngajarin muridnya untuk lapar sedikit demi sedikit, ya. Ngurangi tidur, ngurangi sesuatu yang sia-sia, yang gak berguna, mengurangi makan, karena itu cara yang ditetapkan oleh orang-orang terdahulu dalam rangka menuju ke jalan Allah. Ya. Kalau nggak begini, ya nggak bisa. Kalau muridnya nggak mau, gurunya udah ngajarin nggak bisa. Itu guru-guru tasawuf. Kalau kita di sini bukan pesantren tasawuf, meskipun diajarkan juga sedikit tentang tasawuf, tapi kita di Buntet tidak fokus ke tasawuf. Ada tuh pesantren yang khusus fokus ngajarin santrinya tasawuf. Saking tasawufnya itu pesantren, ya, itu makannya dari hasil kebunnya sendiri. Kiainya makan dari hasil kebunnya, santrinya juga jadi bertani sendiri, nggak beli di pasar. Karena khawatir beli di pasar dapatnya haram atau najis. Kalau hasil olahan sendiri kan yakin halalnya. Beras mengolah sendiri, lauknya diolah sendiri, sayuran diolah sendiri, dimasak sendiri. Sehingga nggak belanja, punya kebun, punya
sawah untuk makan sehari-hari santri. Terus tempatnya di pegunungan yang jauh dari pemukiman warga, jauh dari kota. Sehingga santri mau liburan kemana, mau jalan-jalan kemana, jauh dari keramaian. Ada tuh pesantren model begitu tuh. Diajarin khusus tasawuf. Tempatnya seperti gubuk-gubuk kecil-kecil. Nanti mau zikir di mana? Banyak tempat di situ. Nah, kita di sini enggak secara khusus mengajarkan tasawuf, tapi di Buntet diajarkan ya, kayak kitab hikam ngaji Kiai Adib Jum'ah. Pada Jum'ah itu kitab tasawuf ya. Isinya pelajarannya ilmunya tasawuf. Kalau kita amalkan jadi orang sufi kita. Tapi kitanya di sini terhadap tasawuf baru sekedar tahu, nggak benar-benar jalanin. Kita tahu zikir dan fadilah-fadilahnya tahu doang, tapi nggak benar-benar jalanin. Ya. Kita tahu fadilahnya, keistimewaannya yang kemarin dibaca di kitab ini seperti meninggalkan riya, ya, atau beradab dengan adab yang baik, atau sholat jamaah dijaga. Kadang-kadang taunya doang, tapi nggak dijalanin. Baru sebatas tahu. Ilmu kita ini nggak belum benar-benar dipraktekkan. Berarti kita belajar tasawufnya sekedar pengetahuan, bukan amal. Jadi tasawuf itu penting untuk mengiringi fikih. Jadi ibadah pada Allah nggak melulu fikih. Fikih memang juga penting. Ibadah pada Allah tanpa fikih nggak bisa. Karena kita nggak mungkin bisa wudu kalau kita nggak belajar wudu. Rukun-rukun wudu apa? Yang wajib dibasuh apa? Sunnahnya apa? Yang membatalkan apa? Itu kan fikih ilmunya. Ya, di sini nggak dibahas. Maka kita harus belajar itu fikih. Sholat rukunnya apa lagi? Syarat-syaratnya apa? Yang membatalkan sholat apa? Itu dibahasnya di fikih. Kita harus belajar itu supaya bisa melaksanakan ibadah sholat, wudu, dan lain-lain. Fikih harus dipelajari untuk sahnya ibadah. Tapi fikih saja juga nggak cukup, harus disertai dengan tasawuf. Karena di fikih nggak diajarin kita harus khusyuk dengan khusyuk, nggak ada syaratnya sholat khusyuk itu nggak ada di fikih ya. Di sini disebut kudu khusyuk, kudu hadir hatinya supaya dua-duanya seimbang, anggota tubuhnya suci dari najis, hatinya juga suci dari selain Allah. Tapi kalau tasawuf doang tanpa fikih ya jadinya nggak bisa. Caranya ibadah yang benar nggak bisa. Yang penting hatinya fokus pada Allah, tapi caranya wudu gimana nggak ngerti ya kan juga nggak bisa. Kudu dua-duanya. Ada qaidah man tafaqqaha wala tasawwafa faqad tafassaqa. Siapa yang belajar fikih tanpa diimbangi dengan tasawuf, maka dia jadinya fasik. Waman tasawwafa wala tafaqqaha faqad tazandaqa. Siapa yang belajar tasawuf tapi tidak belajar fikih, maka jadinya zindik. Zindik itu kafir yang nggak kelihatan. Dua-duanya jelek, fasik atau zindik. Ya. Kalau maka ilmu fikih dan tasawuf kudu dipelajari dua-duanya. Ya, kitab ini mengajarkan ilmunya ilmu tasawuf. Ya. Kitab Sapinah, kitab Takrib ilmunya fikih. Wa qauluhu ta'ala ucapane sahibul wasiyah wal yakun bicik ana sapa apa zikir ay zikru tegese zikir jahron iku jahron banter fa inna zikra maksudnya zikir jahron kon banter iku anfa'u luwin manfaat liman kada wong holabat kang lindih aning teseman apa al jam'iyatu bangsa perkumpulan waqad ajma'u lan teman-teman sepakat sapa ulama ala annahu ingatas tuhune kelakuan iku wajib alal muridi ngatasi murid opo al jahru banterakan bizikri kelawan zikir wa in zakara maka zikir sapa murid asirra kelawan rahasia wal huwi lan temurun la yufidu maka ora maidai ing opo zikir ing murid apane rokyan ing munggah wa yang bahilan segi apa yakunetan apol jahru banter iku birifkin kelawan alus fa innahu musuhune kelakuan iku idza kana nalikane ana apa jahr iku bi ghairi rifkin kelawan tanpa alus rubbama yatarabba semasane ngajari lahu kade murid apa fitakun pecah fi batnihi ing dalem batine murid
fi batin dalam batin fihi ikun dalam batnihi tolu jahri utawi bahayae bantere murid wa qawluhu bi quwwatin wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.